Masak jangan kare. Assalamualaikum. Sing pertama tak cendak iki mau meniran ya, Be. Jagane digawe sego jagung iki mau meniran tak soki banyu panas. Bar ngono tak tinggal buka lawange toko, mergo mau durung sempat buka lawang toko. Lawang toko wis kebuka, gantian buka pager ngarep ya ben iso liwat sing tuku. Engko lek ditutup gak iso liwat. Ndak iki dandange wis tak umpakno, tak lanjut marut klopo. Iki mau sing sak widik ku mang tuku wis sing wis parutan ya, Bes. Ndak iki sing sebagian iku marut dhewe. Soale mok sak idik dadi kurang, tak lanjut mesusi beras. Iki beras sing jagane didang ku mau tak pesusi dhisik. Nek wis dipesusi ping telu, dandange wis kemebul kaya ngene, diumpakno berase. Lah iki diumpakno kuwabeh sampe resik. Lek wis masuk berase kabeh, ojo lali ditutup. Lanjut masih iwake. Eh, ternyata iwake wis setengah mateng. Dadi dipateni dhisik, diungkep. Jelelahe beras iku mang wis wayahe ngentas, tak pindah nang gone panci. Tak pindah nang panci kuwabeh sampai resik, terus tak tambahi banyu kaya ngene. Lek wis sak dhuwure beras banyune, diumpakno nang dhuwur kompor. Apine dinyalakno, rodok dicilikno, dinjarno wae. Bar ngono, iwak iku mang digodhog maneh ben empuk. Iki tak tambahi bumbu sing siap saji. Lah kok jelalah iki mau berase banyune wingsat dipateni, lanjut gawe bumbu kare. Ya wis, iki bumbune terus diulek, ulek, ulek, ulek sampai lembut. Bumbune wis lembut, ngumpakno dandang maneh jagane gedang sego iku mau tak umpakno, jlalahe wis umup kaya ngene diumpak. Segone iki mang sing sego putih dhisik tak dhisikno, tak deleh nang ngisor, bar ngono lanjut sego jagung iku mau. Sego jagung ku mang sego gek sore, daripada mubazir dikei meniran. Bar ngono lanjut meresi klopo. Iki mau klopo sing tak parut iku mau lho, Bes. Tak peresi sampai wis gak buket. Lek wis gak buket dilereni. Meresi wis mari, terus nggorengi bumbu. Iki mang bumbu sing tak ulek mang bumbu kare. Iki wajane rada item ya, Bes. Iki wajan peninggalane mbokku gek boyen, tapi iki wis gak kelet. Iki yo bersih, cuma kan yo wis suwi wae, makane warnane ngene. Bumbune wis mateng, umpakno iwak sing dikei santen iku mau, diumpakno nang dhuwur kompor, dikei bumbune, dijegurno nang nggone iwak karo santene iku mau. Bumbune aja lali diresiki ya, Bes. Lah iki tepete sing tak gewulek-ulek mang tak kei santen maneh, tetep jegurno nang nggone jangane iku mau, aja lali dibumboni. Jangane wis mateng, segone ya wis mateng, dadi tak entas dhisik. Iki aku ngentas sego jagung, wis bar dientas karo tak colokno ya ben anget. Wis mateng kabeh, karek mangan.